Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Landi. Nanti bojo Akbar. Durung. Landi. Mangkyo darajating praja kawuryan wusunyaruri Prurah pangrehing ukara tanpa palupi atilas tuti no sarjana kelu kalung lun kala tidha
adem tandhaning dumadi ong Iwang suksma mangadilin nuwih mugi ngayomana mring panjenenganing ingsun. Duh, Eyang Panemban. Eyang Panemban Mahatma Bisma. Dereng tang rawuh paduka Eyang Panemban ing Stinggil Nagara Ngastina. Ingkang wayah pun Suyudana ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk sandhap padha paduka kengiyang ing Talkanda. Putuku bocah bagus, putuku bocah jenrara, nggir, putu Prabu Duryudana. Ya wis ndak tampa dene jeneng sira ngaturake sungkem pangabekti kunjuk marang pun Eyang. Ora liwat pangestune pun Eyang ing Talkanda Maragage tampanana ya Duryudana. Bojo pangestu ingkang rumentah sampun kula tampi. Kula kalungaken jangga kapeteking pranaja rumengketing Waradaya. Mugi amembana bagya kayawanan kula. Yang boten langkung kula dherekaken pinarak lenggah ingkang mrayogi. Semune wis ora kurang anggonipun Eyang lenggah ana madyaning sasana kene kok nggir Duryudana. Semanten ugi kula pun durna ngaturaken salam taklim kunjuk Panemban ing Talkanda sang Panemban Mahatma Bisma. Iya Durna wis ndak tampa tiba sepadha-padha. Nun inggih kula aturi lenggah ingkang sekeca nggih Panemban. Sak rawuhipun Panemban Mahatma saking Praja Mbaron. Kula pun pati senggune ngaturaken sungkem mugi kunjuk nggih Panemban. Ya pati senggune wis ndak tampa. Yang rumaos mongkok bombong jroning penggalih dene kalenggan sak mangke paduka Eyang Mahatma Bisma sampun kepareng rawuh wonten Stinggil Negaring Astina. Sepisan malih kula ngaturaken gunging panuwun namung paduka Eyang Bisma ingkang saged paring pepadang dumateng keng wayah pun Duryudana Kanjeng Eyang. Putu Prabu matur lamun ta keng Eyang sing bisa paring daya pepadang lakar kados mekaten. Musik ta? Apa dina iki negara Ngastina utawa putu Prabu Duryudana lagi kalimput ing pepetengger? Apa sing lagi kok penggalih matura marang pun Eyangmu Mahatma Bisma? Mbok menawa pun Eyang bisa paring srana, mbok menawa pun Eyang bisa paring cara kinarya pepadanging swasana ing negara Ngastina kene kulup siang
Pantara ratri amung cipta kulon tanol yan kaeksi mila katur kang cunda maneh Om Rama dewaning sun ing Purwa madya wusananipun samendang tatanana kang karempit mbok menawi kula matur wonten klenta-klentuning pangucap kula nyuwun agunging samudra pangaksami Hyang iya mara gage matura nggir Duryudana prasajan kewala ponco hari kapengker kang wayah Duryudana nampi sasmitaning Jawata lumantar pasupenan jroning alam pangimpen kula ngawuningani wonten soroting lintang ingkang maewu-ewu cacahipun lintang ingkang wonten ing akasa maewu cacahipun kala wau dangu sangsayaning dangu kadi dene seratan Dewanagari lamun to kawaos nenggih mustika jati garagapan raos sing manah kula Hyang dupi nyumrapi lintang ingkang kadidene seratan Dewanagari kala wau namung Hyang ing talkanda ingkang saged paring dawuh menika sasmita menapa ingkang kula tampi Hyang dadi pun Eyang dirawuhke ana Stinggil Ngastina kuwi mung disuwuni pirsa babakan pangimpen lho nggih ngosik to apa pujangga Ngastina kene ora ana sing bisa paring dawuh kang gumathok marang Anggir Jakapitana senadyan to kathah pujangga dhateng Ngastina nanging madhep mantep raos sing manah kula namung Hyang Mahatma Bisma ingkang paring dawuh wo iya nggir ya pun Hyang sak gaduk-gadukku ya nggir sak bisa-bisaku nanging ngene sadurunge pun Eyang jlentrehake pangimpene Anggir Duryudana mau pun Eyang bakal nyuwun pirsa luwih dhisik apa sebabe manungsa mau kok bisa ngimpi apa sebabe titah kok bisa ngambah alam pasupenan panginten kula awit panggantaning manah pengangen-angen ingkang kababar jroning sari satemah dados wujudipun pangimpen Kanjeng Hyang ngono ya kena ning durung trep
mungguhipun eyang ing Talkondo nggih. Malah babar pisan. Malah babar pisan pun eyang kula aturi paring dawuh. Sebabipun menapa kok manungsa saged ngambah wonten alam pangimpen Kanjeng Eyang. Ngene yo nggih. Sebab kabeh mau ana sejarahe tumrap babagan pangimpen. Para sesepuh biyen, para leluhur biyen yen mulang marang putra wayah mesti nganggo dedongengan supaya ora gampang ilang. Dongeng sejarah babagan pangimpen. Iya. Sejarah dongengipun kados pundi? Apa ana wanci kang mirunggan kanggo pun yang dongeng sejarah babakan iki? Monggo. Monggo sakwetahipun kula borongaken dhateng Hyang Mahatma Bisma ing Talkondo. Lenglenging driya mangu mangungkung kanduhan remang lerlena tanpa kanen lerlena tanpa kanen yen tantulusa mengko sang dyah utama ngene nggih. Mula bukane manungsa mau bisa ngimpi biyen ratuning dewa ing kahyangan Suralaya kang bebisik Bathara Guru mau tumurun ing Madyapada. Ratune dewa kang tumurun ing Ngarcapada mau madeg ratu ing negara Kapilawatu. Ajejuluk Sang Prabu Sri Maharaja Dewa Buddha. Ya Sang Prabu Sri Maharaja Dewa Buddha mau ratu kang kawitan ana ing jagat gumelar iki. Ya panjenengane mau sing ngripta pangimpen Kadaradasih Uluk. Kadaradasih ya nggih. Tegese wengi wanci ratri utawa wayah dalu ngimpi esuk kudu dinyatani. Oh, nembe ngertos kula menika Sang Panembahan. Menawi pangimpen Kadaradasih menika ingkang ngripta Bathara Guru ingkang jumeneng ratu wonten ing pundi kala wau? Ing negara Kapilawatu. Oh, nggih, nggih. Lajeng kados pundi? Sakwuse ngripta, ya ta? Sakwuse ngripta pangimpen Kadaradasih, Bathara Guru ora kuwat ngratoni janma manungsa ing Madyapada. Awit manungsa mau duwe karep dhewe-dhewe, duwe nepsu ingkang kadhangkala angel ditata. Gancare crita Bathara Guru jengkar saka Madyapada kondur ing kahyangan banjur nimbali dewa putra-putrane cacah 5 Duryudana. Sinten mawon putra-putranipun kala wau Kanjeng Eyang. Angka pisan Bathara Bayu
angka 2 Bathara Brahma, angka 3 Bathara Sambu, angka 4 Bathara Kala lan sing pungkasan Bathara Wisnu. Dewa 5 mau kadhawan supaya tumurun ing Ngarcapada ngratoni jagat gumelar iki. Ngratoni ing jagat wetan, kulon, jagat kidul, jagat lor kang pungkasan tengah panter. Bathara Bayu madeg ratu ing jagat wetan ing negara Medang Hawa, jejuluk Prabu Bima Sekti. Banjur Bathara Brahma madeg ratu ana ing jagat kidul ing negara Medhanggiri, jejuluk Prabu Budawaka. Banjur Bathara Sambu madeg ratu ing jagat kulon, madeg ratu ana ing Medangkawi, jejuluk Prabu Samburaja. Lah sing pungkasan Bathara Kala madeg ratu ana ing jagat lor, ana ing negara Nusa Kambana, jejuluk Prabu Kalayuwana. Kang pungkasan Bathara Wisnu madeg ratu ana ing Pancer Tengah ing negara Purwacarita, jejuluk Prabu Sripata. Banjur Dewa 5 mau ngripta impen dhewe-dhewe Kulub Duryudana ingkang dipun ripta Dewa gangsal kala wau menika menapa kemawon Kanjeng Hyang. Mangkene Bathara Brahma ngripta impen 4 cacahe kang aran Kawarsita, Kasudarsana, Kacakrabawa, kang sarta sing pungkasan Kadaradasih. Dene Bathara Bayu ngripta impen turu. Bathara Bayu ngripta impen ya kuwi turu ngimpi pandhita wali. Impene sing diripta kelawan Bathara Bayu kuwi ana 4. Ya kuwi ngimpi pandhita wali. Lan kuwi impene wong turu riptaning Bathara Bayu. Lah kang sak banjure Duryudana Bathara Sambu ngripta impen 3 cacahe kang aran Iblis, Adam lan Kawa. Bathara Kala ngripta impen 4 cacahe kang aran Kala, Kali, Kadal, Tikus. Lah sing pungkasan Bathara Wisnu. Bathara Wisnu ngripta impen mung 3 kang aran Titiyoni, Gandayani lan Puspatajem. Dados pangimpen Titiyoni, Gandayani kang sarta Puspatajem menika riptanipun pukulun Bathara Wisnu. Manut dongenge ngono nggih. Sakwise angger Duryudana midhangetke dongengipun Eyang, lah dongeng iki mau aja dipangan mentah. Kudu diratengi, kudu dimasak luwih dhisik. Duryudana sejatine dongeng iki mau mung nggambarake yen to manungsa lair ana ing Madyapada kuwi ora ijen. Ning manungsa lair ana jagat gumelar kuwi dikanthi anasir 4 perkara utawa dulur 4. Ya kuwi anasir bumi, geni, banyu, angin sing sarinane sawengine ngancani anak anggir Duryudana. Sedulur 4 5 panter mau piwulange para leluhur biyen sing wajib dilestarekke Duryudana. Mekaten Kanjeng Hyang. Iya nggih. Jeneng sira kuwi ana sing ngancani sarinane sawengine ing jagat wetan, kulon, kidul lan lor
pancer tengahe anak Prabu Duryudana dhewe ingkang mapan wonten ing jagat wetan ingkang bebetengi dhateng kula menika sinten lan sinten ingkang bebetengi sarina kang sarta wenginipun Duryudana saben dinten Kanjeng Eyang kula pun Duryudana cumadong dawuh. Mangkene ya Duryudana sing mapan ana jagat wetan sing betengi Duryudana kuwi Anasir Angin dewane Bathara Bayu mulane Bathara Bayu kuwi dadi ratu ngratoni jagat wetan. Anasir Angin iya nggih Anasir Angin lungguhe ana jagat wetan malaikate Jabarala wernane putih dina pasarane legi ngono. Mula tumrap wong Jawa pasaran legi lungguhe ana wetan. Ya dina legi mau sing wiwitan merga wetan kuwi saka tembung wiwitan Duryudana. Salajengipun banjur sing ngreksa anak Prabu Duryudana ana jagat kidul kuwi mau Anasir Geni dewane Bathara Brahma malaikate Makahala wernane abang dina pasarane paing. Mula paing kuwi lungguhe ana kidul kuwi Anasir Geni ingkang mapan ana ing jagat kidul kuwi mau Duryudana. Lah sabanjure kang mapan ana ing jagat kulon kuwi Anasir Banyu dewane Bathara Sambu malaikate Hasarapala wernane kuning dina pasarane pon. Lah ewadene ingkang lungguh ana jagat lor kuwi Anasir Bumi dewane Bathara Kala. Kala iki tegese wanci utawa wektu. Mula mubengi jagat mubengi bumi iki gandeng wanci sing beda-beda. Ana padang, ana peteng, ana rina, ana wengi, mangkono sak panunggalane kula. Mekaten Kanjeng Eyang. Iya. Lah Anasir Bumi dewane Bathara Kala malaikate Hajarapala wernane ireng dina pasarane wage. Mula wage lungguhe ana ing lor. Lah dene ingkang pungkasan Duryudana ewadene kang pungkasan kang mapan ana ing pancer tengah ora ana liya kejaba Bathara Wisnu. Wisnu saka tembung wis manunggal. Wis manunggal cipta rasa budi lan karsane manunggal kawula kang sarta gustine mulane wernane manca warna dina pasarane kliwon kuwi lungguhe ana tengah patokan iki piwulang iki minangka paugeran para kiai-kiai kuna kanggo ngitung-ngitung dina kena dititeni ya nggih Suyudana kena dititeni mbuh lanang mbuh wadon yen wetone iki kliwon adat lupiya kok gampang entuk jodoh ning yo gampang pegatan iki gampang entuk jodoh mergo papane ana ing tengah arep ngetan cedhak arep ngulon cedhak arep ngelor cedhak arep ngidul cedhak ning ya gampang pegatan mergo mapane ana ing tengah ning kuwi mau mung sasmita lajeng ingkang paring sasmita kula wonten lintang mawewu ingkang sumunar
cahyanipun kadidene seratan Dewa Negari lamun to kawaos Mustika Jati. Punika anasir menapa ingkang paring sasmita dhateng kula Kanjeng Hyang Putu Prabu Duryudana. Sira wajib ngunjukake rasa syukur marang Gusti kang murbeng jagat. Saka pangrasanipun Eyang ing Talkandra, saka pangirane pun Eyang kuwi mono mujudake sasmita tumuruning wahyu Mustika Jati. Sok kala mangsa, ya, sok kala mangsa. Sing paring pituduh wahyu mau anasir angin. Sing paring sasmita ya ta wujude wahyu kuwi kadangkala wahyu mau paring pituduh sasmita anasir angin. Malaikate Jabarala wernane putih, dina pasarane legi. Anasir angin sing paring sasmita babagan tumruning wahyu Mustika Jati nggih Duryudana. Maroreh manguswamya ngambreng kadikaronaning kaswasih ring marga memalatgung risanggonta mastrat maja lengleng lalu mangulati surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah Umya samara wayanto dados menika sasmitaning wahyu pancen bener Duryudana. Lajeng kados pundi supados Duryudana kasembatan anyadong kang sarta anyadang wujudipun wahyu Mustika Jati kala wau Kanjeng Hyang Ulup makaping-kaping pun Hyang wis ngandharake yen to wahyu kuwi ambeke suci mula kudu cecawis wadah kang suci ngedhekake rasa sabar lan narima rasa panalongsa njaluk pangapura marang Gusti kang Maha Agung ing kono mbok menawa dalane sira bakal antuk kanugrahan wujude wahyu Mustika Jati kulup nggih Duryudana kadyat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit duh sang retnaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang walang ati ya si tukang kena sing tias ya si tukang kudu garing lagi cok pawan sabdo Horekang Sumewa gegering pasewakan tetungko prapaning Brahmana anyar katon drajak-drajak gawe cingak kang samya mulat leng-leng ramyaning kang sasangka menyar
sangka kemenyar mangrengga ruming puri mangrengga ruming puri oh Pandhita Karya wangsit pindha kumbang ajabing bawang palugon lakuning lekas lo kita linuding kitung kadung kadareng hamomor ngun manah rahayu hayu wana tan agolong gumolong manadukara amit pasang kalimantabik pisowanan kula sinabeta ing ila-ila duni dumawaing tawang tuwang nyuwun lumunturing samudra pangaksami dene kula cumantaka ngabiyantara tanpa tinimbalan dipun tepangaken
kula wingking saking pertapan Sendang Purwa sudi amastani kula pun Begawan Harimurti sungkem kula mugi kunjuk duh pukulun Sang Begawan Harimurti saka pertapan Sendang Purwa nok nggih ana wigati apa dene munggah ana Stinggil Ngastina kene Panembahan apa Panembahan nyuwun ndak bantu wujuding probya kinarya mbangun pertapanmu nyuwun pangapunten sinuwun dede prakawis menika ingkang kula pikajengaken nanging kula badhe barang pamer wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Duryudana apa kowe bakal pamer bondo donya ana sak pengarepaning Ratu Ngastina Prabu Duryudana sanes sinuwun sanes ingkang kula pameraken menika kula pandhita ingkang kesdik ing paningal kula menika pendhita sing ngerti sadurunge winarah apa kena ndak ugemi tembungmu yen pancen sira pendhita kang kesdik ing paningal wis ngerti sadurunge winarah mara gage batangen dina iki Duryudana lagi menggalih apa menawi mboten klentu ing ripalungguhan sakmangke paduka sinuwun Duryudana nembe menggalih kados pundi supados wahyu menika wahyu wujuding mustika jati saged paduka regem leres menapa mboten iladala dari tiasrari wutoro wetirawat wati wati lamun kauningan jagat dewa Bathara pangestungkara jagat bener ora sisip kang dadi kandhamu pranyata jeneng sira Brahmana kang limpat yen pancen kaya mangkono mapan kebeneran Duryudana sisan nyuwun senjata pitulungan piye carane wahyu mustika jati bisa ndak regem caranipun gampil kaya piye nyuwun sewu ingkang kulina nampi wahyu menika sinten ingkang kulina cocok nampa wujuding kanugrahan niku sinten sinuwun pendak biar sing ngantuk wahyu mesti Pandhawa lupute Pandhawa ya anak-anak Pandhawa Kurawa sak Ngastina ndak enek sing oleh tegesipun menika saya gampil pripun carane supados wahyu saged tumurun dhateng Ngastina sing kulina nampa wahyu kedah disingkirke gedene kudu dipateni ngoten yen sing kulina nampa wahyu niku Pandhawa kudu dipateni bebasan kerot tanpa untu lamun to Duryudana mateni para Pandhawa nyuwun sewu Panembahan kula boten darbe kegiatan menapa-napa mengsah para Pandhawa sinuwun Duryudana kula aturi lenggah ingkang prayogi kula pun Begawan Harimurti ingkang sagah nugel guluning Pandhawa
Rodo montap lir kinetap duka yayah sinipi jojo bang mawinga-winga wangis yo jagat yo dewa yo bathara anak Angger Duryudana bareng tak rungokke anggonmu sapet jagong lawan begawan Harimurti ana ing stinggil Ngastina kene ndak rasa hawane saya panas Poneyang ing Talkanda ora bakal duka kok Nggir ora bakal duka Poneyang ora bakal nesu apa maneh marang pendhita anyar katon iki ngene anak Prabu Duryudana lenggah ana dampar Prabon Ngastina kene sing wenang murba mobah musi ing kahanan sumurupa ya Nggir Bisma iki dilairake ana bumi Ngastina wutah getihku ya ana Ngastina kene ning aku ora lila yen wahyu kang bakal tumurun iki linambaran rasa gedeng keburu sengit apa meneh gawe kacintrakan arep mateni para Pandhawa pun eyang ora bakal menggak ning pun eyang ya ora bakal nyurung gumantung marang rasane Ratu Ngastina Duryudana ana tetembungan Suradira jayane ngrat lebur dening Pangastuti Angger Duryudana bendina njungkati rambute ning ora tau njungkati atine Prabu Duryudana kula aturi sampun kalimput ing manah mirengaken ngendikanipun Mahatma Bisma Bapa Panembahan Begawan Harimurti nggih kula sagah lair kang sarta batin mboyong wahyu menika ning wonten syarat sarananipun menapa Bapa kelungguhan pujangga agung Ngastina badhe kula suwun nggih lole sate gule enak rasane sinden ayu enak rasane Harimurti lah kok enteng pangucapmu lanyo tembungmu kepengin dadi brahmana utawa pujangga agung ana negara Ngastina kene apa kowe ora tau maca Quran apa kowe ora tau maca Mbah Gogel Ngastina ki duwe pendhita kondang, pendhita sing manyar-manyar, pendhita Durna ya aku iki. Monggo, kowe arep ngendih kelungguhan kok nang kene monggo, ning tak santet Rabuwasa ketemu Jondang Durna.
Pengen dadi patih sisan ora kowe? Yen arep ngerangkep dadi patih monggo, arep ngerangkep pendhita dadi patih monggo ning ya kuwi Tak santet wetengmu tak leboni radio, tak setel palapa ra keri wetengmu. Ora sang patih ora. Kok njur wong sak mestina arep nyantet aku piye to, Dak? Sampeyan iki tetep dadi patih. Syukur proyek isih jalan. Lajeng pinjang menapa paduka panemban badhe nyernakaken para Pandhawa. Sakmenika kula badhe bidal nggih. Menapa mboten prayogi kula dherekaken Kembul Andrawina langkung rumiyin. Kembul Andrawina pinanggih wingking ingkang baken Pandhawa kedah dumugining sirna satemah wahyu mustika jati saged tumedhak wonten ing Praja Ngastina. Nuwun inggih panemban mugi antuk pengasih saking Gusti Kang Maha Asih. Paman Sengkuni. Mula wonten dawuh nggih. Ubarna kang padha gantung sibo. Manira arsa kundur hangeraton. Nok dateng sedika. Sagebyar katalika wau purna pangandikaning Sang Buminata arsa kundur hangeraton. Dentaing Sang Katong yen Cinandra datan singlar ing ubaya.
mestine pantese padha amrung kapicara dharma dadi sungkem dosa bangsa tunggal cipta tunggal setia wong sak Iya iya. Angrung kepecal aku dharma dadi sungkem dosa bangsa tunggal cipta tunggal setia Leren sik ya, Nduk. Heeh. Yo, kanggo ngendhoni swasana kang kenceng ngregengake kahanan ben gayeng. Heeh. Nggo Mukadimah ana ing limbukan. Heeh. Aku nyuwun Mbak Enggar karo Mbak Pesek jumeneng bareng. Heeh. Tembange gedrukne lali janjine. Wis ya. Karepen nggo Mukadimah ana ing season limbukan iki. Ngono, Mak. Mbak Enggar karo Mbak Sri Wahyuni utawa Sri Pesek. Iya. Yuk, monggo berdua berdiri lagune lali janjine gedrukne Asta Brata. Suka. Yuk.